Ni comana. Lainnya 10 semua.
Thank you.
Nang YouTube, Pak. Hah? Nang YouTube nggih. Tuwek-tuwek. Nggih. Pun. Nggih, kaya apa kabare? Ana nang YouTube niki langsung. Oh, nggih. Saget saget ditinggali nang YouTube nggih. Oh, nggih. Nggih, pun, Mas. Nggih. Ada bapak minta foto. Bisa rebone? Ya, itu burung. Ben, pendrem bae.